Mangkat berobat. Yuk, mangkat. Ya yuk. Nyonya ora krungu berita apa-apa. Bu RT terus kerampokan. Tilik sih gawa apa ya? Nyarek gawa gula Jawa baik. Tapi si pirang wit kayak gini kan mendina Rika. Anu ndere siki selawe wit. Jenenganku Dul Karim, Bu. Dul Karim. Umurnya pira? Kelalen. Pira sih ya mat? Toal. Wong kowe sing kaya ngerti KTP ndi. Gawa identitas apa ora? Gawa KTP. Ora duwe. Mosok ora duwe. Ilang. Sih nemu ya. Kira-kira pira umurnya? 30 sanga apa ya? Ya mbok lah ya. 50 bukan ya? Apa ya Ya ya? Pak. Kunjiannya RT pira? Pak. Sanga. RT sanga RW pira? Ara pira ya mat? Yo ora ngerti. Pikir dewek. Kok tanggaku? RW 01. Oh iya Bu. Ya, RT sanga RW 1 ya. Niki tensinya rendah, 80. Kudune 110, mumet ya, kunang-kunang. Ya, engko istirahatnya sing cukup nang omah ya. Kontur bae. Istirahatnya sing cukup, aja turu bae. Kowe jenenge wong males turu bae. Kita naik obat, engko obatnya dimaem ya. Iya. Dipangan. Ya. Anak alergi obat apa ora? Ora alergi obat? Ora ngerti Bu, nyong guna ora tau minum obat. Ya.